Telepon wonten lek gepeng kalih lek sucong. Oh. Suara mangkat pisan poin. Ya jenenge wong cerdas ki ngono kuwi. Ayo wong cerdas. Tapi itu aku ora tau teko apes. Kayak sing dadi kanjake apa to ya? Kok ana mangkat pisan poin. Kayak mah ana sing mangkat pisan apes. Jalan kali urang mau. Ya meng ujung-ujunge ya meng pasukan Londo ketemu. Kayak Joko apa Kakang? Mbah wis. Piye to, Le? Ki mau Oh, berarti kan mau bekae kaya begelan ketemu terminal Wates mau. Kamu Apa iki wong telu ki sing do ngomong Kakang Joko Parang urung duwe bojo. Urung duwe pacangan. Oh, dereng menika. Nika Joko Dasen. Oke, nanti oke. Oke. Menungso nopo sanes? Yo menungso. Ora jane mau do tak anteni iki do kok mah ora teko-teko iki do nanti to, Le? Pampe tuku kupat tahu. Oh. Kita tunggu patah. Sing gratis. Mbak, sapa ke? Lali sapa? Ah, Pak ini. Oh. Sapa Jaini? Jaini. Parmi ini. Wis ngomong. Oke mau yo omong. Megang iki, Mas. Mau megang. Piye, Le? Arep omong apa? Anu, Kok nganu iki omong nganu? ngomong tenan ora? Mang, toprak itu tenanan. Iki wis arep aku sik, arep ngomong. Wis kaya jejeran perjurit petara. Aku petara suku. Heeh, wis kaya Pangji karo Parmin to aku. Kok kalian ae? Ekoke ape karo bapak? Bapak Ning gurine bapak kowe jebul glenak-glenik karo calanan kuwi ya. Menapa kula lebat menawi kula tak pejagong kalian Kakang Joko Parang? Luput. Lho, tempatnya nggih napa, Pak? Mergane kowe golek papan nggon sing sepi. Jarine Sagutra karo Padoyo. Pandoyo kowe ming sak kloron. Apa? Apa dia sangat dianggap anggota. Apa iki duwong. Kandamu sing bener. Mau nggone nemokake Kitri karo pawongan. Nek kula mah piye? Sing mau matur nek ming golek sepi terus ming wong siji sinten? Loro. Kali iki sinten? Aku Iki, Mbak, dicucuk kowe. darungono. Mau wektu tak tinggal lunga. Kuwi wong loro ning bareng aku teko dirayah wong papat. Wah. Saya kurang ajar to niku. Oke. kowe kuwi ngladeni wong papat kuwi. Wis cetok. Mangke rumiyin to, Pak, mbok ampun kesangetan angin panjenengan menika duka kaliyan Fitri. Sapa sing arep nesu anak wedok siji-sijine? Aku wae urung rayah. Bapak menika Sampeyan iku milekke kehidupan kok ora ngrayah. Lah ya karepku ngeleke aja do ngrayah. Ngono lho. Oh, anak ngoten. Nang Bakane yo iki. Ngeten lho kene Pak Injin niku kula tingali saiki tabian tiang kali niki. Ning niku kanca kancane niku nyeming do nusul kok kuwi. Hah? Ayo jare urut itu. Nggih, les, kula pancen sak pejagong kaliyan Kakang Joko Parang. Nggih. Lajeng menika bebawanipun Kakang Joko Parang ngendikipun. Saiki kowe sugih kok kowe. Hah? Aku ora adine ra minten to. Aku ngomong bebau. Aku sing jemange bebaune ora akeh. Nek kowe mah bebaune wae wong telu. Cak kene yo. Menika mboten bebau kok. Namung rentang kula. Oh, dadi ruwangmu. Nggih. Mboten bebau. Ning tenane ngaten lho ki. Nek ngomong tiang kali Mas Rokitri karo Joko Parang niku.
Ning sajake mergo wedi dukani kalih Ki Demang njur golek pengenteng-enteng Iso. mbek kanca dhewe. Ora yo wedok kapakke anakku wedok. Mboten kula menapak-menapakaken kok. Aku sih. Jenenge Kitri. Saestu Pak kula kalian Kakang Joko Paran namung sakejak. Alah apa kandhane Gene kok iso. Lanang karo wedok ning papan sepi kok men padha jagongan. Awang aku mbiyen ora kok. Menawi banyu menika milih medun lho Pak. Ya kalau mongso. Lah, Kalau mongso nganggo munggah barang. Oh jebulane Ki Demang yo ngono kok. Hancur. Wes bener dadi timurun ning anak iki yo pas. Akeh kok monggo ki. Ora nek karepku, aku ki yo mengkur kanggo ngandhake kowe ki aja duwe lelakon sing ora becik, mbok menawa nek bapakmu mbiyen duwe tumindak sing ora becik, kowe ki aja nulat, aja niru karo lelakone bapak. Nek ajeng tilu sinten ki mboten dateng panjenengan. Nek tiru kowe yo ora wangun. Ampun niku. Ora Joko Parang. Nggih, Ki Demang. Pamrihmu apa kowe adoh saka grobogan teko ning Karangsari dadak nganggo ndelik-ndelik ning pinggiring Kali Bogowonto mancing po. Nggih. Estunipun kejawi sak kula menika mancing nanging kula menika estu pancen kepengin sanget kepanggih dateng Nah, niku ki. putra-putri panjenengan. Dadi mintok nggo pawadan nggonmu mancing ning Kali Bogowonto kanggo methuke anakku wedok. Nggih. Namung kapinujon kok. Kapinujon. Kapinujon wong adoh saka grobogan tekan Karangsari kok kapinujon nek ora merlokke ra klakon. Berloke nek niku. Goblok wae. Eh, Nek kan nemoni Mas Ro Putri. karep ora kepiye? Mancing. Nggih. Mancing. Bloko mawon Ki Demang. Oh, piye? Kula badhe pinanggih putra-putri Nah, panjenengan. ngono kok Mas tak Roro lekak. Kidul perjalanan estu kula menika tresna dateng. Mas Wow, Roro. bocah ra melek mripate. kok ora melek kepiye to? Ora melak piye? Ayo ora tekan. Niki kula ming omong apa anane iki Demang. Ya. Kula niku 3 dinten mriki niku kula ngimpi entuk wisi ing Jawata. Entuk wisi ing Dewa. Nek Mas Roro Kitri niku kudu dadi jodohku. Lho niki ngimpi lho. Sampeyan ngimpi pirang dina? Pirang dina? Telung dina sprene. Kok patang dina saurunge wis ngimpi dhisik. Kowe ngimpi apa? Aja-aja sing dadi dewa kowe. Hah? Aku lagi ngimpi jam 3. Aku sih ngimpi kok ketiga. Waktu kowe dewa ki ya omong, kowe tak impeni jam 3. Ngono kok. Dewane sapa anggape bapakmu gedhe to? Kok dewa? Kowe iki ngimpi apa to, Kang? Malah Aku ki ngimpi nek kono entuk wisik. isi apa? Menawa wisik menawa aku kudu rabi karo Mas Roro Kitri. Nek ora bakal dipuntes kelon Sopo? demane. Ngono kok. Kaya nek delambe ki ora blawone muni. Niki pan iki wisik ing dewa lho. Wisik iki kulit iwake to? Wis sisik. Sik kok. Ini ngoten niku. Dadi sakniki monggo mangkung galih napa ajeng onsat nyawane mentosi jabut dewa apa ngrabekke anake. Kowe karo anak Robino to, Kang? Lho iki tenang kok. Apa perkarane iki Demang iki bakal dibuncak karo Joko Parang kok malah ngomong ki impen barang. Lho iki ana sambung rapete kono perkara katresnan, aku perkara katresnan. Pan yo mbok yo rasah ngoyo woro. Kasunyatane kok mau yo arep tumindak kurang ajar karo. Iki mek. Aku tuh minta kaya ngono kuwi wong mergo entuk wisi dewa. Mergo dewa sing akon e. Kaya dewa cabul ku. Bener kandhamu. Bener kandhamu nek kuwi sing dewa saru ana wong akon kok kon ngepek. Darani sambang Bathara tidak semana. Padahal dewane kene. Wis perkara kowe entuk wisi ing dewa ya karepmu, ora ya karepmu. Ning aku arep nglarah karo si Joko Parang iki. Nek ten kowe kuwi bocah lanang sejati, kudune nek kowe seneng karo anakku Kitri, nganggo carane wong lanang, carane satriya. Rene kowe iki sing duwe keluarga. Arep ming mbakyumu kowe wis lolo. Kowe kudune mara ning Kademangan Karangsari.
nglamar gede cilike. Ngaten iki Demang. Sekawit kula menika kepanggih Mas Roro Kitri menika badhe antep-antepan kaos. Antawisipun kula kaliyan Mas Roro Kitri. Salajengipun kula ugi badhe sowan wonten ing Kademangan badhe nglamar. Nanging mbok bilih wonten ing Titi Wanci menika malah kula sampun kepinanggih kaliyan Ki Demang wonten ing papan menika. Nggih, boten ateges kula menika boten nggih ngajeni datang Ki Demang kula ngiras-ngiros badhe nglamar putra-putri panjenengan Mas Roro Kitri menika dados kados. Ora entuk. Ora entuk. Kene gogawan barang. Kita mau penggalih. Nah, Inggih lebet. Yen mangke putrane panjenengan dipek Joko Paran badhe dados napa bocah gawekan kok. Lepet putrane Gotro pas yo kok iki do ngomong apa? Demang. Kowe ora sah kaya ngono. Nyatane kowe mau sak lan do apa? Do tumindak kurang ajar kan. Kula napa kula mboten napa-napa kok. ngopo kok. Petri, Iya Pak, jin. Ya ngapunten Pak. perkara iki ora rampung lek kowe nyanyah monyah. Nggone rembugan karo Pandaya Sagotra. Nek dipek ngene ya dadi bayi barang iki. Dadi bayi ku lho. Ajane ulo dibaru dadi apa? Dadi anak. Saiki ngene iki, mbangane kabeh iki mung ribet to. Anak tambah. Kae repot. Lah piye to? Terus karepmu? Nek repot ya titip. Karo kae kuwi dadi gedhe. Anak karo kae. Yo, iki rame. Lanjut. Cara kowe piye? Aku krungu kowe rak ya saka grobogan to. Jare kowe kuwi wende sir-siran sinden. Pon. Ayo kowe disidake ora kok. Apa ya tenang kuwi? Iki, Halo. bisa lagi. Demang. Iki lho sewu lho iki. Nek Piye? niku dateng aku kula. Nek mangke penyan sarujuk kalian kersan kajenipun Joko Paran. Mboten badhe ngasraken asane panjenengan lho Demang kok duwe mantu tak ranggenah. Monggo gede sarana karo Rono. Saka petungku Nggih. pancen kandhamu kuwi ya ora kleru. Nggih. Ning aku arep nanting karo si Joko Paran. Nek iso nduruti kekarepanku panjalukku. Heh? Joko Paran. Nggih kados pundi Ki Demang? Jur ngarep nganggo pituko napa? Kowe nglamar anakku wedok? Heh? Nggih. Lho kemawon kula Hitung-hitung. nggih pancen kula menika tiyang boten. Nanging lantesan kula tresna kaliyan Mas Roro. Alah apa cukup tresna wong urip bebojoan kok ning sangune tresna ngendi ana. Yo. Diparingaken Kene iki. Yo, gocek. Nek pancen kowe wis tresna tenan karo anakku wedok, ora angel pitukone, ora larang pitukone. Lah menapa menika Ki Demang? Piye to? Menapa Dudu Mas Pices Raja Brana dudu ambaning sawah. Ning aku ngersake. Nek kowe bisa netepi pitukone kanggo anakku wedok, wujute tumbak Kyai Buyut, esuk kowe iso nyowanke, sore tak rabekke. Sore nyowanake, esuk tak jawabke karo anakku wedok Kitri. Nggih. Ngaten Ki Demang. Ketang tresna kula dhateng Mas Roro Kitri. Sinaos kula dereng mangertos wujudipun tombak Kyai Buyut lan mapanipun wonten pundi tombak Kyai Buyut. Nanging badhe kula sagari, badhe kula padi ing sakmangkenipun kangge pitukonipun Mas Roro Kitri anggen kula tresna dhateng Mas Roro. Syukur nek kowe iso nyaguhi kekarepanku. Dilakoni. Nggih, nyuwun tambahin pangestu Ki Demang. Yo. Kowe Lho pripun kok malah kemarin iki kados pundi niki to Ki? wis saiki ngono wae. Pandaya Sagotra. Nggih, Mas. Rene kowe aja duwe rasa seneng karo anakku wedok iki. Nggih. Dadi sapa sing iso ngaturke wujude tumbak Kyai Buyut ning ngarepku. Nggih. Ya kuwi sing bakal tampen bantu. Nek wedok tak sedulurake karo
anakku wedok Fitri. Oh ngaten, kersa sinten saged nyuwaraken Kyai Buyut badhe dados mantu panjenengan. Bener. Oke, Mas Roro. Amit nggih. bakal lakon. Nek kula saged kula Ayo ayo nek kowe sampe iso. Bener. Oh, mesti aku iso, Pak. Wes, ayo di sekolah kok. Saiki mulai nek ora becik gedadane nang pinggir kali ngene. Kula silakan. Yo, ayo mulai. Aku iki ora ngeri ning kepingin dhisik mergo lek keri iki mau dadak ana wicara sing kudu tak ngomongke karo kowe kabeh ra ngono kuwi. Ngomong apa, Jajal? Lah, Nyatane kowe gelok nom-noman wong Purwodadi piye? Ora merantasi to. lho, aku ki ora merantasi. Nyatane Kalah to? Ya ora? Pak Jujur aku sak kowe bolak-balik. Ya. Kali kondo ora pecut kok pinter gawe-gawe kok ngakoni iki ora-ora rampung. Jare nek golek kanca do ampuh-ampuh, nyatane musuh prajurit begelen ora ngapi ora mundur kabeh ngono kok. Lah wong begelen kuwi do jempolan kabeh. Lah awake dhewe ora. Ya ora? Nah, Nek omongan iki ditata aja ngewaton. yo iki le nonton kepiye coba dadak. Bulak nek diadani mangkat. Ngomong iki. Omongan mulak-malik iki kok tunggul. Piye? Aku pancen kalah karo bagaimana jenengmu? Coba. Kowe iki piye to sing Gus? Awak ora kancane dhewe kaya kowe bola. Ning banggune kowe sik sagun to? Betul. Ramane nang beglen to. Nah, kudu ngono kok. Malah ngene. Piye? Nek munggo penutmuku nglumpukke para grandal-grandal ing kene pinangka kekuatan kanggo ngraman meneh ana ing beglen iki. Yo, kepiye? Bener kuwi. Mbok menawa brandal-brandal kang ampuh bisa mungsuh prajurit beglen. Yo, muga-muga bisa ngundurke wong begelen. Ya, nek ngono aja kesuwen nglumpukke para brandal ing papan kene budidaya kanggo raman ora. Ayo. Sadurunge kowe ngerti aku wis ditakon kowe sapa? Aku beranjak, Kowe brajak. beranjak. Bar menyang Aku ora mulih. aku. Sopo kowe? Aku Joko Tunggul. Aku gonjing. Wis Joko Tunggul. Ya iki Kae kunci. Nah, ngerti aku gober. ber sing kancaku. Kok kowe ning papan kene? Ya pancen aku bakal tumuju ana ing beglen. Ora. Kok kaya gawa pusaka sing nyolawati to. Tumbak iki. Tombak. Larang regane. Larang regane sepiro? Upama aku ndelok oleh. Mulih Coba tak arep tuku kok. perkara tuku padha trimane ora. Kudu cocok. Tok ora apa-apa. Nek kok apa iki to? Cocok iki? Ya to ya. Cocok to. Kowe tumbak ora sebene tumbak. Ya Pokoke yo. pancen sing pusaka mbok gawa pancen ngedap. Upama tak tuku oleh. Kowe arep nuku tumbak iki. Ya, Duitmu piro? lho. Kok nyepelekke karo aku to. Apa cukup duitmu nggo nuku tumbakku iki? Main itu.
iki. Apa kuwi? Iki duit to, apa? Duit. Yo. Iki. Iki lek irak duit tangan. Terus digumun kowe ora tau. Duit kepengan emas. Oh. Duit emas kepengan. Yo, Apa kurang? iki duit kabeh, kepengan emas kabeh. Nek kurang yo tak goleki meneh. Piye kira-kira? Rek nek kowe butuhke tumbak iki, aku yo butuhke duit kepengan kuwi. Tenang. Yo. Kowe iki dadi duitmu, tombak dadi duitku. Yo, nek Yo. iki ora kena dibalekke lho. Iya. Tenang? Nang. Yo, Bareng lho, bareng lho. Bol. cul barang cul duit. Yo. Yo. Bareng. Kita apa nih? Iya. Wah, duit kepengan. Duit kepengan omah. Aku ada penjagaku. Aku tebakan. Panjang lan gobek. Iya, iya, iya. Pancen iki kowe nampa kabedan sing ora nganti kepritung. Oh, iki dadi bejaku. Lah. Lan bejamu kowe kabeh. Iya. Mula kowe kudune celatul aku. Gunemu aja nganti aja nganti kleru. Yo. Mengko nek kleru apa kang dadi kekarepanmu ora bakal keturutan. Iki nih. Iya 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 iya. Iki kena kanggo srana nggonku. Lu digawe males lara wirang marang. Iya iya. Kanjeng Adipati Nata. Iya. Awit nalika kok semono guneme ra kena digugu. Wis rembug dadi marang bapakku Kertiyuda nalika ngabdi ana ing Ngayogyakarta. Iya. Aku bakal dijodohke karo Srenggana. Iki nyatane opo? Oh, Emang Dipati Nata Yudha mentir-mentir. Nek iya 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 iya, piye piye. aku krungu menawa Kemangi Krama Digda bakal gayuh Adipati ana ing Nilai. Nah, iya iya. dheweke butuhake Tombak. Kyai. Mula wong petung Kyai. Tombak Kyai. Iya iya iya. Mula mongko sok sapa wae sing bisa Yo. nyowanake tombak Kyai Bujut. Menawa lanang bakal dijojokke karo putrane Ki Demang Dyororo. Iya iya. Menawa wadon bakal diapak. Mula aku ra sida rabi karo Srenggawati ora bandhe. Aku bakal dadi bojone Roro. Kegayohanmu bakal Iya. Iya iya. Lan mengko yen Rama Digda bisa dadi adipati ana ing surut Kanjeng Adipati Rama Digda mesti aku. Menawa mantune kang genti delok adipati ana ing Mulai ora perlu kesiwe. Rojok sen. Ayo. Mati ana ing sen. Ayo ayo. Bonbon. Bonbon. Kagetan pancen. Aki ngopo iki? Iki malah ki guri nggodhog banyu. Godhog banyu. Iya. Kanggo adus apa ngombe? Ya loro-lorone ya adem kok ya. Adus nganggo banyu anget to. Iya. Wantesan.
cantik raimu. Saya ayu kowe iki tak sawang. Wah. Ora lho kok dengaring sik mara mrene kan apa kok. Yo ana wigati sing kudu tak kandhake karo kowe. Perkara apa to, Kang? Yo perkara aku karo kowe to. Aku kowe ora ana perkara apa-apa kok arep di rembug ki lho. Perkaraku karo perkaramu. Aku ki piye to? Nambuh apa kepiye? Piye to karepmu kok ora mudeng lho. Ya perkara katresnan to. Kowe wit biyen ning semaya terus kapan? Aja kesuwen lek dadi rondo kuwi karo dadi lokke tangga-tangga. Lah yo sak karepku to wong aku wis betah kok kowe iki. Kemene nanti anak-anake ra yo isin yo. Ora cedak-cedak to. Aku kuwi kepepete ora duwe bojo ki ora apa-apa kok. Tenan? Iki kok wis tau ngrasake. Ayo mane. Ngono to. Yang ngono kowe wis dia. Nah, Ayo urung to, aku kira iki mung nantine karo adikku. Sing kalau oparan kok. meni rong di anak lem mlaku wis ngobek. Aku kesel nang guru mama apa-apa kok ya. Sopo kae mau lem mlaku wis ngobek kok jare meni rong di anak. Ora lho kan, aku kuwi matur nuwun, Kakang Branjang kuwi tresno karo aku. Ning Singapura yo, Kang. Tekan saiki atiku kuwi urung kepedak kanggo nampa rasa tresnamu. Nek ora saiki iki yo sok kapan. Sisuk duweke sapa sakit duweke sapa. Lapan dulu nek. Lah aku wong lanang nek kowe wong wedok betah aku wong lanang ora betah. Lah wong aku urung mikirke kuwi kok ya. Kowe iki malah saiki saya suwe tak sawang Mas saya. Gilani to kowe iki? Kok gilane piye to? Mate nanggung ngono kuwi bareng lho. Cintaku kowe iki sakuran. Ora lho, Kang. Wong bebrayan kuwi rak pawitane padha-padha tresnane. Senajan tresnaku karo aku paribasane turah-turah, ning nek aku sethithik wae ora duwe rasa tresno karo kowe, ya ora bakal uripe ora bakal tentrem so. Alah ya bagi-bagi. Wong ayu tak embang